Dipun pepadhaning Rama lan Ibu. Badhe ngaturaken wonten ing sakjroning nala ngaturaken Rama Ibu. Kula nyuwun pangapunten dhumateng Rama Ibu. Amargi kula awet awet ngantos dewasa menika, kula sing saged damel kuciwane manah panjenengan, damel pinggiting manah panjenengan. Kepara dinten menika maha sowan kula dhateng panjenengan boten badhe paring piwales punapa-punapa Rama Ibu. Kepara kula badhe nyuwun iji pangestu dhateng panjenengan. Kula badhe owal saking pangulawentah panjenengan Rama Ibu. Dongane panjenengan Rama Ibu. Ingkang kula aturaken tetapi anakku Intan iki wis dadi tanggung jawabku dadi wong tuwa sing kudu didik awakku saka cilik nganti gedhe. Aku dadi wong tuwa ya wong kaya ngene iki sing ora bisa paring apa-apa marang awakmu ya, Bro. Aku mung duwe donga kanggo awakmu, muga-muga awakmu arep bangun keluarga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Tapi aku ora njaluk bondo donya saka awakmu, aku mung njaluk titisan saka awakmu sing arupa anak sing saleh lan salihah sing iso banggakno wong tuwamu iki. Gunawan, aku titip anakku, saiki kowe sing arep mimpin anakku, aja kok pahami atine iki Rama. Pengaten sarimbit anggen nyuwun ibu pangestu dhumateng Rama lan Ibu. Penganten putri ing samangke kanthi repepeh badhe marak sowan dhumateng Rama lan Ibu. Penganten kakung wonten Wonogiri. Anggen penganten sarimbit badhe nyuwun ibu pangestu dhumateng Rama lan Ibu. Ugi wonten sakandhapipun pepadhaning Rama lan Ibu. Penganten kekalih ugi badhe ngaturaken Rama Ibu, kula putra panjenengan Rama, kula nyuwun pangapunten amargi kula awit-awit dados dewasa menika dereng saged kados panjenengan, dereng saged kados pikudanganipun panjenengan Rama. Lan kula dereng saged piwales punapa-punapa pagulawentah panjenengan kepara dinten menika. Kula badhe waosan ing pagulawentah panjenengan Rama Ibu. Rama, kula nyuwun dongane panjenengan, amargi dongane panjenengan ingkang saged neteke ati kula, saged nguwake ati kula Rama. Dongane panjenengan ingkang kula atu-atu dinten menika kula nyuwun pangapunten Rama. Kowe Bocah lanang sing bagus, kuatno atimu yo Le. Kowe badhe arep bangun keluarga, kowe kudu kuat ibu keluarga. Aku dadi wong tuwamu mung paring bisa ndedonga marang awakmu. Iki wanita pilihanmu dhewe, Intan. Muga-muga awakmu arep bangun keluarga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Lan panjenengan ibu, dungane panjenengan ingkang saged nembus laresipun Gusti Allah. Ibu, panjenengan ingkang kula wantu-wantu, pelukane panjenengan ingkang saged nguwataken kula. Ibu, kula nyuwun ikhlasen penggalih panjenengan, Ibu. Yo aku cah bagus, tak pangestoni awakmu kuat ati penggalih. Mekaten anggenipun penganten sami nindakaken nyuwun iki pangestu dhumateng Rama lan Ibu. Lan samangke penganten kekalih badhe nindakaken adicara foto keprabon utawi foto kaliyan tiyang sepuhipun penganten kekalih. Adicara foto keprabon ing siang menika badhe dipun pundhut damel kaliyan OB Sud Fotografi. Sopo kawujud tebih ing sambikala pamit pancen sampun paripurna. Dene tanyodrone adicara cakep gampang ngono kok. Adicara krobonyan menika ingkang kapurwakan upacara bobot timbang tumpang paham.